ketok artis kondang kok ditapuki iki lho. Kita tepuki. Iki ya anu men sak senti karo aku. Sentimen. Lah kono manuharae mbok siarne aku metu mbok tapuki. Ndak Adik, kalau Manuhara kan aku sering ketemu. Kalau kamu kan jarang. Lah sing kebangetan iki ya panitia to, Mas. Lah kok iso? Wis ngerti nek acara iki anu tasyakuran relawan silaturahmi pemenangan Prabowo Gibran to. Iya. Sepanduk ning ngarep gede. Enek wayang kulit. Ki Sekak Kuncoro. Sekak sopo? Sopo to kok sekak? Sekak Catur. Lah iya ku catur lah sekak to.